gatonmu setahun neng ati gelo rasane kuciwon sithik-sithik mung alamun lan nelongso rinok lawan wengi kumpulku setahun yen lagi bingung saya tambah bengong iwak grame pangan melut piye maneh bos barang gabaco purun lagi kancengen nabai bingung jarene wong ketor yen digegat boten mantun sinten sing purun karsane mantun ketemu ngalamun katonku mati setahun aduh ampun
sinten sing purut agar Sirama menyang Solo lek oleh payung mudra. Wong mak jentit lolo lobah sira mati ora obah. Yen obah medeni bocah yen urip jalu iduit hohong buat calok ya ngobangi kutro sak teruse neng deso deso margo aku let's go.